Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Pak Pur. Nggih, monggo. Sugeng dalu wargi Kebon Tunggul. Kebon Tunggul. Gondang Mojokerto. Gondang Mojokerto. Nggih. Nggih. Pun. Campur nih, jadi nyunya nyablak dong. Ya pun kula tak mudhun lek pun. Lo derek. Malam hari spesial wong ayu. Nggih, Mangke Pak wonten Pur. pelawake ugi nggih. Kak Oh, nggih. sampai CS. Nggih. Nggih. Ya, matur iki sampeyan aja nandingi nono. Nggih nyanyi Nggih. nggih. Monggo wong ayu. Nggih. Sumandeng Mas Jeffrey. Oke lah, wong ayu tak dungano laris kabeh ya cedot-cedot. Yuk. Gerida budaya. Puspita Nalai Mas. Kebon Tunggul bergoyang. Ada Cak Pandi Channel. Pedo ae lho Pak Pur, kate gak apal ya apa wong kancane. Nggih, Bu. Nggih, kendi cepet kene banter rek.